Hawane adem bolo, iki enake nggawe mie kuah ngono utawa mie nyemek. Cuma iki aku ape nggawe mie kuah ngene. Nah, iki yo pertama kali udan iki mang dadine adem hawane. Hitung-hitung menghargai cuaca sing adem iki bolo, aku tak nggawe mie kuah ngene terus dikeki lombok itik-itik ngene ben enek pedes-pedese. Peh ketoke kok seger iki engko. Mergo yo ngenane yo panase ora umum ngono kae bolo. Peh tenan ape ngletak ki yo piye klisian kipasane malah koyo disembur ulo naga. Lah piye panas umuke umum. Nek nggonmu piye bolo akhir-akhir iki cuacane? Ya sumu ungkep terus panas koyo nggonku ngono kuwi. Nek padha berarti dhewe ya sak planet bumi, sak Indonesia Raya ketoke panas kabeh. Wis lah bolo aku tak neruske olehku masak mie. Iki mang asline mie goreng ngono kuwi, cuma tak kei kuah terus tak kei sawi. Dadine engko diseruput-seruput ngono kok ketoke seger iki. Wis mateng bolo iki karek ngincipi. Nah, iki karo dikancani jagoanku. Mari ngono karo iki ibuke jagoan berang. Wis iki tak jajale. Bismillahirrahmanirrahim. Tibanya enak bolo, wis asli pancene mie niki diapa-apane enak bolo. Wis suwun.